polos dibully, apik disindiri, elek dirasani, kabeh-kabeh dicacati. Sakjane lairmu kuwi diadani apa diwisui? Diadani apa diwisui? Pelasteri di buta Tak benak ye. Mangan tak ngerogoh liane. Nek kene pon ning kono. Wis. Yuk wis siap, yuk. Yo, siap. Yo. Napa ning iki, Pak? Sak karepe. Soal iki nisane apa? Pisane ngopo, Kin? Apa ya? Manut aku. Lah piye? Lagu apa? Lagu lho, ora liane lho. Pengene liyane. Isane liyane ya kene ya. Kaya to. Adus. Adus. Ya kuwi mau. Apa? Ning rapal ya. Apa kuwi sik kuwi mau apa? Rondo kempling nawon-nawon niku. Rondo kempling karo rondo kemping. Yo. Adi gandeng. Tak gandeng ya. Iki dilebokke. Hah? Nah. Oh, bang, menamu lo bang itu. Awan nih, tangannya sih ngendi? Apa nggak naku sih kalau bagaimana? Lombain, kue lombain gitu. Aku yang Raiso. Arab dileboni Pak Senai lo. Hei, wong kowe kok Iin ngapa tau aku kisah nanya tolong lempar gitu lah. Ayo kan, Mbak Iin wong anyar, nek aku wis paham ngono ki. Ngene ki, mengene ki, jelas wajar. Tangannya diletak ditekuk. Niku kabeh dilebokke niku. Ayo. Jajal Mbak In, lebok no? Apa nih? Kowe lo jajal kowe lo? Iya bi mau. Yo jangan yang kene kok yo raiso aku yang kene. Latihan se. Kowe belajar ora sembrono. Tak kira raiso. Oh iso. Dalang apa-apa iso. Cepet. Nang omah tangi turu atau. Tangi turu menganggu sarung we disuwelke nggon kene iki. Ngelik tangi sepamben. Ngopo lho gayane sak ngono. Ngeri. Aja totok bayangke menan. Asli elek tenan. Ya ora nganggo tenan nek elek lho. Lah ngeterke anake raup rekae nggo kudung mleru serbet. Ya wis. Tekan sekolahan ya mleleng kae. Ya wingi kudung zaman now. Ora. Sing anak selak kesusu ngeterke anake, anake celak-celat nyaut kidro kudung dipeniteni bol serbet monggo ana anguse barane. Takoni Bu Tatin kok ngagem serbet? Ndak, ini kan model sekarang. Iya, memang itu model zaman sekarang ada angusnya itu loh. Angus. Kenapa? Kamu itu bermuka apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Kayak Banaspati iki min geni tok kae. Lah bisa ini kan ngoyak itu. Ning jebule barang ditonton barang jumeneng jar bocahe yunget. Apa iki? Ayu banget ngono. Dasare ya wis yunget tur liteneng. Apa iki? Kulite kuning. Oh. Dasare liteneng tur mbutewa. Apa meneh? Rambute dawa. Mbane jenengan? Apa? Limuceng. Kuwi ora saru-saru lho gah aku. Ora saru-saru lho. Talimu kurang kenceng. Tali apa wong mamayang kok? Jenengan? Nek kuwi ya kebangetan nek. Wong kudu niki mak gluduk ngono kok. Wahyu
pedasnya atos. Karmo we. Aku we kalah kok penabuh Ardo Wani. Iya. Ha iki cah medeni. Iya. Ya ora apa-apa. Hati-hati. Iya. Kok ngono kok halilintar. Iya. Nek wis jumeneng ya sapa sing kok ora kegut karo Mbak Tati nganti mau neng kono we wong do foto kabeh banget. Iya. Neng ngendi? Neng anu angkringane Mbak Witono. Ku niki Mbak Matin to? Nggih. Ha gene ora galak. Boten kak, foto-foto. Waduh aku ya. Tak nengke wae. Lah iki ora galak, lah sing meneh galak sapa? Kebanyakan orang itu mengatakan apa? Mengatakan kamu atakan itu. Atakan apa? Nek motro? Ora wae langsung stagen kok. Oh berarti ya beda. Ya beda ya. Udah tali berarti. Apa? Liyane. Kowe ra sembrono ora. Iya. Oh nek kula tali kok. Ha iya, Mbak. Tali sing kuwi lho jiret gulu. Endi? Niku? Oh tali mic to? Nggih. Ha iya, ya jiret gulu padake. Iya. Kaya ngangkah patiku. Jenen ya hooh ketoke. Piye? Nek kalih kula ya kayane sengit ngono lho. Wala kowe ora ngerti bahasa seniman iki ngene iki. Kowe iki tak elek-elek iki sebetulnya aku iki malah ora ngelek-elek karo kowe justru aku perhatian karo kowe. Nane, Bro. Hah? Bro ye, maksudnya? Ya kayak Pak Dwi lho nek nyeluk Bro, cin ngono. Ah, Mbak Tatin. Saka Pak Teo Kadim. KP pengasih sobat ngebiar. Oh iya. Wah, sip iki nggo tambah ngantuk. Nanti nek belum ya tambah makane suarane mesti petuk. Ya ora. Petuk bluk. Ngapa wi? Ayo mpo. Nyawa gini-gini pasti lah ngirku naiknya aku ketemplokan nyawa toh. Ketemplokan apa? Nyawa iya apa? Kui lho apa jenengnya? Kewan cilik-cilik lho. Aku kio semut kok nyawa. Ya apa toh jenengnya mbuh kui? Kepik. Apa? Kepik. Ndi? Iki kok banget lho cilik-cilik naik gini iki. Mau sing mlebu wedangku orang panas. Atas syukur ke wong tak ler kok nggo mlebu kepik modar kowe iki. Ki batang ning kene iki saiki iki. Ki apa? Lho, ki ora urip iki wong panas ngentang-entang aku ilate lara kok areng melu ngombe. Anak-anak ora. Ora. Waduh. Mlebu meneh. Tin pindho pisan mlebu. Yo. Nanti. Hah? Kok mbok rasok mancing suasana kowe. Lah piye? Sesuk dikon nembang kok yo nanti. Ngono aku muni. Tidur ngono kok ya, Ma. Ya nanti. Hah? Ya nanti. Ya, gua aku kaget. Langsung dikendaleni lho ya. Kaya mau kae lho nek aku. Weh lah, ayo. Ngono ya. Kuwi apa to jane? Wah, ora tanggap nyonyo tambani sik dik. Apa-apa ya apik ngono kuwi sing jeneng sinden kuwi kudu iso merakati ndudut atine penonton. Dadi nyuwara barang kuwi kudu digawe semesra mungkin. Sok cantik. Ya ben ngapa ta emang kan aku cantik. Waduh. Awak sudah. Kenapa? Enggak apa-apa. Enggak kenapa-kenapa. Kamu enggak percaya kalau aku cantik? Percaya. Nek dandan pancen kowe iki aurane jedul. Iya. Nganggo klambi Jawa nggo gelungan ngono kuwi tatine sapa piyai semene sing ngarani Tatin Ayu. Kabeh nyebut Tatin Ayu. Ha durung ngerti asline kok. Asline ya apik ayu. Delok nek nang omah. Wah.